Sahur kok dadak sahur. Cek kelingan poso kok piye to kok. Poso kok mbok eling-elingi nyapa? Lah ra eling piye ora enek popo. Aku anggere enek popo ki eling. Modelmu bar enek apa-apa kok mbok eling-eling. Lah piye poso ora apal tanggapane sing tak apale kok. Subhanallah. Alhamdulillah kuwi tok kok ya piye kok iso. Niki alhamdulillah Mas Tukul. Nggih, Dik Sentral. Saged sowan wonten dalemipun Pak Pardi Motor. Wah, jan luar biasa pengusaha sukses. Wis jan tenan. Betul, ki didongakno muga-muga Pak Pardi rezekine tambah kathah. Amin. Tambah barokah. Amin. Pulaane motor saya akeh. Amin. Saya laris. Amin. Oh, aku angger tuku motor ya rene. Masa ta? Oh, kandhane. Nggone Pak Pardi. Loh, kandhane awak. Berarti Pak Pardi iki wis terkenal. Wis terkenal tekan ngendi-ngendi kirime ya tekan Cepu, tekan Blora, tekan Purwodadi iki wis terkenal. Rezekine ya alhamdulillah kathah, dulure ya akeh. Iya, sing teko ki mak sing delok ketoprak akeh. Wayah dagelan ya karek kuwi. Wis ra masalah wong jaman biyen karo saiki lak beda to. Wis jan beda banget. Jaman biyen biasane ketoprak bar kepruk gagal kae langsung dagelan. Langsung dagelan. Sing delok jek full. Nek saiki beda. Wayah awan umpamane toprak awan. Iya. Metune bareng gerenge sapi. Nek bengi metune bareng serabi. Ngono kuwi. Ya ora apa-apa dinikmati disyukuri. Elok obyake jaman ki ya wis ngono. Ning hebat iki ora kaya benjangipun Pak Pardi. Hebate manggon ndi kan? Duwe gawe nggone seneng-seneng ki jan luar biasa. Luar biasa. Iki abene iki cek seminggu. Seminggu piye to? Ora seminggu kentekno bekakas. Ora percaya kowe iki. Ijek rong dina. Ijek rong dina. Kok tambah neh 3 dina. Iya apa Pak Pardi kok
Pengen apa? Ndek iki wis dangdutan. Ndek iki dangdutan. Saiki ketoprak. Saiki ketoprak. Terus sesuk pengajian. Wayang campur sari. Iki sing urung iki nanggap wong tahlilan rung enek iki. Menawa tausul. Misale aku ning omah ki duwe grup nek menawa ditanggap Pak Pardi. Wong tahlilan ki ora ditanggap. Lah nek menawa Pak Pardi gelem nanggap kadroku barang aku lah yo duwe kadro anggitmu. Kowe? Lah kandhane. Wis saiki dadi bos kadro. Bos kadro. Jenenge apa kadroe? Alkohol. Dadi sing joget iki wong mau mendem-mendem tok. Sing MC anu kiwil. Paling ora percaya kowe. Kadhe jenenge Al-Hikmah. Al-Hikmah piye to? Al-Nasar. Kandhane sing joget iki wong mendem, wong MC-ne yo melok mendem kok sok. Kadro kok alkohol. Lah piye wong ya enake kuwi? Lah kuwi penyanyine sapa ae? Dewi. Dewi Purba. Dewi Purba. Apik kuwi. Karo Mak Sami. Iya. Aku wis nomor sinden iki 3 lho. Jan luar biasa toprak anyar iso nekno sinden 3. Hebat kok acan. Kondang biasane ketoprak kono-kono sindene mung 1. Iki iso langsung 3. Luar biasa. Iki sesuk dibothok ngono apa piye ya? Sinden kok dibothok. Lah iya nyatane tenan kok iki ketoprak anyar ning ya wis misuwur wis terkenal tekan ngendi-ngendi. Kabare taun ngarep iki wis sampe tanggapan tekan Sumatera. Masa ta? Ketoprak iki. Iya, ning Sumatera ning Lampung tepatnya kon ngingu gajah. Dadi wong-wong iki arep tanggapan rono lho kok malah. Lho ora kok dijak jalan-jalan karo Pak Pardi. Oh iya. Pak Pardi iki selaku bendaharane ketoprak iki tak kandhani. Ketuane Pak Rasio. Ketuane Pak Rasio. Tangan kanane Mas Pri sapa to? Bakul sapi. Lah kuwi Mas Pri bakul sapi. Bendarane penyanyi Pak Pardi. Wes pokoke apa-apa jan somben gamelane yo anyar lho. Insyaallah gamelan anyar. Kowe Pak Pardi kadho tandan kira wene to, Dik. Kandhani kok yo. Kenalane wong dhuwur-dhuwur. Kaya to, wong menek tower. Ya DPR wong dhuwur-dhuwur kae yo pejabat. Lah ngono lho, lah wong dhuwur-dhuwur kok menek tower. Ya maksude wong tinggi-tinggi kae. Wong tinggi-tinggi kaya DPR, kaya bupati. Padahal awake dhewe ora enek apa-apane. Lah yo jelas wong awake. Aku jane yo sekolah ning mau S2. Piye lah iki kok iya. Lah apa? Paling ora ki S2 ki penting. Apa meneh ning Indonesia saiki golek gawean iki gak sarjana ki angel. Iya. Lah kudune ki ya nek perlu S2. S2 lontong loro karo kerupuk 4 iki. Aku entek ning kono entek 10.000 iki. Lho badokan muthok. Lah piye yo rene sing tak goleki apa nek ya alhamdulillah ngene Pak Pardi ki kajate apa, Dik? Kajate sunatan. Oh, sunatan. Sing dikitan Dik Bahtiar ya, Pak. Dik Bahtiar luar biasa. Ditungakne. Tak dongakno muga-muga dadi bocah sing pinter. Amin. Migunane tumrap bangsa lan negara. Amin. Muga-muga sunate ping pisan ae. Kuwi ya jelas nek sunat. Aku mbiyen arep sunati ngantek gegerno wong tak kandhani. Lah perkara sunat kok gegerne wong iki lho. Sunatku jaman biyen disunati dokter lanang iki gak tau nemokno. Lho. Masa aku dokter lanang ping 5 gak nemokno. Wah, aku roh perkarane. Lha apa? Cilik kok. Mesal sing nyunati dokter wedok lah kok ketemu to. Lah dokter wedok ketemu. Ketemu bocahe metu kok cahe kok. Akhirnya dokter lanang ra nemokne kok ya ning tenan sunatku mbiyene wah jan ngegirisi tenan kok ya. Lah kok ngegirisi perkarane ngopo? Lho aku iki mbiyen sunate ora kaya wong-wong biasa ngono. Ora kaya Dik Bahtiar. Ora. Dik Bahtiar sunate biasa nganggo apa? Laser. Nganggo laser. Nek ndek mbiyen iki nganggone apa kae? Peso kae. Nganggo peso. Nganggo peso. Sok ben nek taun ngarep neh sing rodok modern ora nganggo laser. Taun 2030 nganggo remote. Sunatnya nganggo remote. Dan nek saiki to nganggo laser sok ben taun 2030 nganggo remote. Umpama kowe mlaku urung sunat dipencet tit dadi. Masa ta? Iki dadine iki kanggo ngantisipasi bocah-bocah sing wedi sunat. Nek anak mlaku dipencet tit dadi. Lah kuwi remote kabeh 3 pencetane. Lu apa wae? Sing nomor 1 anggere dipencet sing nomor dhuwur dhewe. Pencet tit katoke mlorot. Otomatis ya. Otomatis. Tit katoke mlorot. Sing nomor 2 dipencet tit sunate dadi. Sing nomor 3. Sing nomor 3 tit katoke munggah.
Canggih ya. Umpama enek tenan. Iya. Sok tahun 2030 Iya. aku pengen tuku remote kuwi tak nggo ndelok dangdut. Lho, lah kok iso? Gua tak penceti nomor 1 karo 3. Munggah medun, munggah. Iki yo ngapur. Wah, apik gitu tenan iso. Iya, kuwi digo sing penting-penting tok wae. Kuwi digo nyunati kae. Lah nek dongamu kanggo Debah Tiar piye? Ya kanggo Debah Tiar muga-muga dadi bocah sing pinter. Betul. Bocah sing beja. Syukur iso dadi taruna sing ngungkuli bapa. Pak Parti dadi tukang apa bakul motor. Sampeyan Debah Tiar wis muga-muga Duwe showroom. duwe showroom mobil. Heeh. Umpamane kok bapake dadi lurah ya anake kudu iso dadi camat. Paling ora dadi camat. Umpama bapake camat kudu iso dadi gubernur. Bapake gubernur kudu iso dadi presiden. Kok nek bapake presiden kudu iso sak ndhuure presiden. Piye to kowe iki? Presiden ki pol dhuwur. Enek sak ndhuure presiden. Ning Indonesia ya le ya pemerintahan tertinggi ki ning gone presiden. Ning iso sak ndhuure presiden. Apa? Umpama pake dadi presiden anake kudu iso dadi kupluk. Dadi iki sak ndhuure presiden. Lah nek bocah kan moko dadi kupluk. Lah piye sing penting sak ndhuure Ya presiden. ora terus ngono kok ya wis pokoke didongake dadi bocah sing pinter. Bisa to kok ya. Bocah sing bejo donya akhirat. Sunat kae artine apa? SUNAT. SUNAT. S kae siap. U ki untuk N nerima A apa saja T tantangannya. Dadi wis wani sunat ki Kudu siap menerima apa saja tantangannya. Kudu iso dadi dewasa. Nah, soale wong nek wis disunat ki padhae wong wis dingislamke. Iya, kudu mikire sing tenanan. Mergo wong sunat iki kanggone wong Islam ki wajib. Wajib. Mergo nek wis sunat ki kena diarani Joko. Sing disejo muga-muga enggak tumeka. Amin. Mulane aku ngandani karo Debah Tiar, nek wong wis bar sunat kuwi kudu dingati-ati oleh nguyuh. Bener. Nguyuh sak nguyuh ki diperhatekno. Aja nganti kok nguyuh madhep ngetan. Kuwi bahaya. Lho. Bocah sing wis sunat yo Wong wis Joko, aja nganti nguyuh madhep ngetan. ora kena ya Lek. Kuwi padha nguyuhi Sang Bagaskara ki srengenge kae. Padha ae mateni rezekine awake dhewe. Lah nek madhep kidul. Malah ra oleh. Madhep kidul kae sing nguasai segara kidul kae. Nyiroro kidul ki ning kidul. Ora kena. Madhep bulan. Madhep kulon malah madhep murane piye to kuwi iki? Lah piye? Awak dhewe ki wong Islam. Iya. Wong Islam ki madhepe ngulon, salate madhep ning Ka'bah. Kiblate Lah nek ning kowe kulon. nguyuh madhep ngulon padha nguyuhi Ka'bah. Dosa ya Lek. Dosa kowe. Madhep ngalor. Malah madhep ngalor. Wong mati kae nek mati diujur ning ngalor. Heeh. Lah nek kowe nguyuh madhep ngalor padha nguyuhi karo wong tuwa-tuwamu sing wis ora ana kualat gak iso sukses. Dosa ya. Kowe nek pengen sukses, Lah madhep ning ndi? parakno mendhuwur. Insyaallah teles. Muncrat Dek. Kok sopo gatekke apa aku ke ya. Wong yo enek wong. Nek gak sukses, Wah kaya air mancur. malah apik kok ya. Apik piye? Lho nek wong pinter bocah sing penting sekolah. Sekolah nek iso sing dhuwur, sekolah sing tenanan kuwi penting. Iya, kan iki pendidikan iki penting. Pendidikan penting, aja kaya kowe. Aku piye to? Lah kowe lulusan apa? Piye? Lho ora ngerti to. Lulusan apa lho? Kene iki lulusane mentok kok lele. Apa Sekolah apa? Aku S1. S1 pamer. Sarjana komputer aku. Sarjana pamer lele. Nek ora dipamerno piye to wong sarjana, Mas? Wong bapangan ki akeh wong pinter. Iya. Sekolah akeh sing dhuwur-dhuwur. Betul. Sarjana mbok pamer wong bapangan. Lah kowe sekolahmu apa? SD. SD kok bangga iki. Bangga to. SD sing dibangakno apa to, Mas? Kowe sarjana pirang tahun? Sarjana 4 tahun. 4 tahun lele. Lah kok SD piro? 8 tahun. Goblok kuwi. Kuwi goblok kok mbok bangga. Goblok piye lah kok sekolah Umume tak kandhani ya, umume bocah SD ki mok 6 tahun. lho. Kuwi lak umume. Umum. Lah aku disayang guru Anda. Kuwi yo malah kowe sing cengok. Cengah piye aku anggere tunggal aku blorot neh. Perkara nggo remote, Bang. Tonggo remote piye to kok saya ora kena sekolah ki sing tenanan. Lho ning aku tenan iki sekolah ki alhamdulillah kelak. S1 sarjana komputer. Aku ya Apa? zaman sekolah kae to zaman kuliah. Heeh. Aku ambil 2 jurusan to. Apa? Aku terima komputer. Komputer tok. Aku 2 jurusan. Jurusan apa?
Ya nek esuk ngono kuwi ta. Heeh. Paling ora bahasa Inggris. Bahasa Inggris. Pinter berarti bahasa Inggris. Terus nek apaan? Jurusan cepu sulur. Lho, kuwi kernet. Nyambi kok ya. Berarti iso bahasa Inggris. Piye ta kowe iki? Bahasa Inggris ayah kayak apa? Ayake father. Pinter. Ngene kok. Betul. Padake S sarjana pamer SD le. Malah SD kok bangga. 8 tahun. Ayah, Father. lah nek ibu, Mother. pinter tenan. 8 tahun SD. Ayah, Father. ibu, Mother. adik, Adike bingung ta kowe? Bingung ta? apa ya? Ora paham nek. Lah kaya apa Bek adik Bek? Brother salah. Kaya adik ya kurang lebih. Lah kowe ngerti? Yo paham sarjana komputer kok padake. Ayah, Ayah father, ibu, mother, nek adik. dekter. Mbah ora mbah. Apa Mbak? Mbahder. Lah nek basa angger-angger der kowe iki kok ya. Ya papa ya pader kok ya. Senengane kuwi angger-angger der ki ora kena. Iso bahasa Inggris ora kowe? Iso. Bahasa Inggrisnya buku apa? Alah lek takok ki sing angel lho takok kok buku. Apa ngerti? Buk. Lah nek buku 1, Buk. buku 1, One book. buku 2, Two book. buku 3, Three book. lah nek bukune ceblok Ora. Gak paham kowe. Ora. Sekolahmu kurang dhuwur kok kowe. Bahasa Inggris ki ora enak buku kok kedua. Enak. Lah kowe apa ngerti? Ngerti to? Buku siji, One book, buku loro, two book, buku telu, three book, bukune ceblok. gedebuk. Ora paham kowe. Basa kok akhir-akhir buk kowe Lah iki. sing penting pinter bahasa Inggris awak dhewe kok ya. Lah ngerti Ya ngerti jam ora jam? Eh? Jam apa kae? jam kayak clock, Clock. Jam 1, one clock, jam 2, two clock, jam 3. three clock. Lah nek jame rusak, Aduh. ora ro kowe. Ora enak. Enak. Kowe ngerti? Ngerti. Jam siji, One clock, jam loro, two clock, jam telu, three clock, jam rusak. o'clock. Enak bahasa Inggris kok clock. Lah nyatane nek jam rusak ya suarane o'clock. Kok berarti pinter bahasa Inggris. Pinter no kok. Roti apa? Roti bread, Roti siji, one bread, roti loro, three bread, loro Mas. two bread, Roti telu, three bread. roti 5.000. Ora enak to. Ora roh kowe berarti jek ceklek ilmu 6. Roti siji, One bread, roti loro, two bread, roti telu, three bread, rotine mambu. ebret. Wintot ya. Lah padane oklok. Ebret. Berarti bang oklok. Kuwi apa enak bahasa Inggris kok ebret yo. Padane anggeran. Kowe rasa adu kepinteran karo aku nuwun sewu nek karo aku tetep pinter aku tak kan. Lah ya mau kalah to kene. Lho kowe ngerti umpama tak bedheki iso? Tak jawab. Kowe ngerti kewan? Ngerti to? Ngerti manuk? Ngerti. Manuk apa sing nempel ning tembok? Mosok kowe. Ora ngerti. Manuk kok nempel ning tembok. Enek manuk nempel ning tembok. Umume manuk iki miber. Enek ning manuk nempel ning tembok ki enek. Apa, Dik? Loh, Manuk mati kok nempel ning tembok. Manuk mati. Manuk mati malah diuruki kok. Ya ora enek manuk nempel ning tembok. Enek. Apa? Manuke cecek. Manuke cecek ki. Lah ki bedane piye lanang karo wedok? Alah ya sebut ae enak-enakane sithik. Iya. Kok iso mikir pinter-pinteran karo aku tetep pinter Ora aku. sado pinter-pinteran. Ya pokoknya didongakno Dik Batiar. Dadi bocah sing pinter, Amin. dadi bocah sing sukses. Amin. Muga-muga ya sugih kaya bapake. Kudune iso Amin, amin ya rabbal alamin. Amin. Kowe ning gending, orjene cek Mas. Lu kayak Mas bagus sih, Seh. Seh, Mas, ya. Habib, iya. Lagu sing anyar Mas. Lagunya apa tuh? Lagunya apa? Sing kuwi lho sing lagi viral ning TikTok. Tak pernah ucap hello ke bila melambai harimau. Iki lho wong ndi? Ya pengen harimau. Pernah ucap hello ketika melambai harimau lah ya. Kono kowe arep Apa sing anyar apa Mas? barang manut kowe aku. Anu ae pupusane longso. Wis kulino Aku MC. lagu anyar ora pate apal. Lah ya wis kulino MC rene dadine lak ya apa? Anane aku nek lagu anyar lali. Lah sing apa? Malah raro. Sing anyar kali ya. Ya monggo pupusane langsung aku mau duet sama
Nek karo Mbak Yu Dewi iki lagune aja pupusene ora. Lah apa to? Sing lagu anyar ki lho. Dawa-dawa tak patheke. Anakku nek nyanyi ngono kuwi tak kandhani. Dawa-dawa tak patheke. Dawa-dawa. Saliyane iki jan ana apa? Ayang-ayang. Lah iya iki mang dawa-dawa, Mas. Lah ya manutlah karek kowe. Wes pupusene lho saya Mas pupusene. Lho cilik dawa-dawa. Gak apal aku kok iso. Gak apal. Aku ya apale mbok dewa-dewa. Oke. Roprake apa le jenenge le? Sri. Iki padahal benernya sing gawe aku solali to. Wis budaya Mudo Santoso. Solali to. Neng opo sikapmu saiki wis beda. Kowe ninggalke aku mantengke wong liya. Apa rasa tresnamu saiki wis beda kaya ing pinggir segara. Ayo deh. Sesek ning jero dodo pancen arep kepiye maneh sentot wong ra duwe Oke gede. aja selak batinmu marang kahananmu kang mas pupus rasa tresnomu. Apa iki saktenane batinku sing jawabne sliramu beda ati beda lambe. Wis kadung mati rasaku kang pas rungono tangisku becike kowe lunga saka uripku. Basat rangge lintang ning angkasa kowe tega gawe lara marang tresno. Iki wis dalanku pilihane wong tuaku sepurane yen ninggalke sliramu. Mergo kahanan ora teges aku ki ninggalke sliramu. Ning piye maneh aku karo kowe iki ora jodoh. Cukup semene ya Tat. Ya ora apa-apa nek kirane awak dhewe ora jodoh aku sesuk tak tumbas. Kok tumbang padake. Timbang bingung. Ayo. Ayo Kepiye maneh kowe wong ra duwe aja selak batinmu marang
iki ana turu. Perkarane apa kok rapas? Apa? Aku ora tau kanggo. Kok kono tanggapan terus jere kok iso. Gak tau. Neh nganyar neh. Apa? Asmara nolos duwe bro Gus. Oh, ora duwe Rasidon nek nono. Iya tau ki. Lah bagus urung duwe kok ya duwe sampe ora enak YouTube. Sumawur cahya lintang. Lah aku urung duwe ya. Aku gak dong kok. Jawe. Salah meneh monggo. Apa manut? Kula gamelane yo ditutup. Iya no kabeh ben ngratani. Sing miring gitu. Oh, Kidam Sari. Ya wis ngono ta njaluk. Monggo. Oh, enak ngomong. Ya bawa apa ora kok ya. Manut bawa ya bawani. Tidingane, Pak. Oh iya. 6, Pak, 6. 6. Oh, kupingku sing budek itu. Wis diinane tanggo. Dino Minggu. Lah ya. Ya iki apik iki. Diinane gak disyuting ya. Iki disyuting. Ya wis ndang kono. Dino Minggu kang anti iki bawa senengane Pak Cito Caper. Ya. Senengane ya kuwi ya. Wis ya. Tinamune ngoyo semoyo wis kaya kundang pinter golek alasan andarang-darangan dukung
dina Minggu. Dina Minggu. Ya. Aku akhirnya ngangkat iki bingung gitu terusan. Dina Minggu sing tak tunggu. Kowe ngajak jajal ning tangan nganti lingsir srengenge kono kene aku nunggu kowe Bengawan Solo tak SMS rambal lesi yen tak telepon malah kok pateni mangkal aku yen kepatok pipimu pasti tak ciwal Jancane kowe ning ngendi gelagatmu sajak nyupriyani atiku sujono kowe malah karo lanangan liya sarengan ketoprak Sri Budaya Muda Santosa muga-muga tambah laris tanggapane Amin. muga-muga tambah kuncara amin amin ya rabbal alamin. Ayo cok goyang yo Dina Minggu sing tak tunggu kowe ngajak ning tangan mangmu nganti lingsir ana kene aku nunggu kowe Bengawan Solo yen tak telepon malah kok pateni mangkel aku yen kepatok irungmu pasti tak jiwa lala jiwa Jancane kowe ning ngendi gelagatmu sajak ngobriyani atiku sujono kowe kancan karo wong lanang liya matur sembah nuwun ya Kang maturke kalian Bapak Parti sakeluarga muga-muga pinaringan rezeki barokah Amin. rezeki kang ancang amin amin ya rabbal Amin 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 ya rabbal alamin.
agete kula kalih si Sentot. Wong adat-abene kula kalih Sentot sing sowan mriko. Lah kok niki ujug-ujug Pak Bedunduk. Dugi mriki paman. Pentas wae aku pengin balang ngeso dalem tamas. Ono ing Kabupaten Sukoharjo. Nggih. Ing kono Kang Mas Rawit lagi wae nandang. Napa boten kipasan? Sing ora nandang. Kenapa lara? Apa ya lara untu kok jenengan? Kasunyatane aku ya ora kurang-kurang anggonku yo. Nek iku sing betul kaweruhe kanggo musadani larane Kang Mas Kudu Pengawi. Malah sesuk kandhane Kang Mas Kudu Pengawi netepi kewajiban tunggu kemit ana ing kraton Mojopahit. Bener San. Apa yo kabeh ki mau tenan to, Pak? Nggih, leres niku Ndara. Jariku tabuh. Pitu. Dhewe kudune iki wis ning gone ngono. Ora mbok WA. Ini Pak. Apa Ndara? Kersane Kang Mas Kudu Pengrawit Kang Abi Kang supaya genteni tungguk kemit ana ing Praja Mojopahit. Mula saka kuwi nganti aku cedhak ana ing rompoke paman. Paman Sutut lan paman Pikul jarine aku tungguk kemit